Baik kabeh para prajurit-prajurit putra klasik. Raja Enak Tungkul Tumenak Jumeneng ing tempat panggonan. Ayo. Bandara ingkang beda cantik ing Taliwanda. Lumaku bebarengan lawan Singakang. Raja Ado Saprodo aja ingkang secengkang. Enjal itu pindah ke Singakang. Panggone jalan ke tugas serta kewajiban. Nutupi atas perintah saking pemimpin. Ayo, maju bebarengan. Raja Enak Tungkul Tumenak Jumeneng Manjak ni lemah dur, maju. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.